Ya, umur berapa, Pak? 19 tahun. 19 tahun. Ada garwane pun gangsal. Putra putrine pun 14. Nah, kalau Sultan Kabeh Senawan menika surut, kang dados putra mahkotanipun nasih yuswa 3 tahun. Dados Sultan Kabeh gangsal menika rikala dipun lantik dados sultan jumeneng nata menika nasih yuswa 3 tahun. Nggih. Lah cengeng menapa wali dipun Sultan Kabeh gangsal menika panjenenganipun pangeran Diponegoro. Mereka kagungan menapa garwa kalih putranipun sama. Namung dhateng putri Bapak. Nah, rikala menika surut ingkang dados pamanipun menika.